Ajo. Ah. Aduh. Wah. Aduh. Wah, ayam main kali kemen. Iya kok, iya kayak manuk oleh wingi. Yang ngombe oleh kayak yang apik ya. Iya ya. Duh. Iya. Kandangnya aja dur-dur apa katanya ke mabuk. Sapira wong kandang sampeyan ka dhuwur. Ada dur-dur, Wak. Oh, semene dhuwur paling semene. Buat mabur manuke. Oh, aku manuk ning durek ndurek kurungan ka mabur. Ada dur-dur, Wak. Ora semene tok wis dhuwur rek. Wak, manuke ada dur-dur, Wak. Oh, manuke ada dur-dur. Oh, Wak. Manuke ada dur-dur. Siap tong semene. Ya wes. Manuke ada dur-dur, Wak. Manuk apik temen, Wak. Iya kok, iya. Wah, ngisor ae ndur, Wak. Ah. Wah, ndur, Wak. Wah. Wak, manuk apik temen, Wak. Ya kok. Ada jujur, Wak, manuk Wak. Ora semene tok. Wah, manuk aja jujur, Wak. Ora. Manuk kurungan Rika, Wak. Iya ki kurungane nyong iki kurungane sapa? Wak, ada jujur kayak kurungan Rika, Wak. Di anu kayak atas, Wak. Wak. Nah, enak aton. Anu ke, Wak. Iya, Kudu manuk. manuk ke, Wak. Manuk Rika, Wak. Iya, katon. Di manuk Rika, Wak. Ora. Iya, iki Manuk katon, Wak, Rika, Wak. Ah, kena di kurungan. Manuk sarung, maksudnya manuk sarung. Kan apa manuk sarung, ya, Siapa? Di Uwe sih. wong tuwak lalen sampai manuknya derek katon di padang ngomong. Iki bensin wong-wong. Ah.